Nggih, Kang Jo. Wah, luar biasa, luar biasa. Wah. Lujeng nggih, Mas. Pangestune, Kang Jo. Alhamdulillah, alhamdulillah waskurah barakallah. Iya, iya. Dalu menika momentum yang bahagia. Tidak terkira. Alhamdulillah momentum yang penuh dengan kegembiraan. Betul. Momentum yang penuh dengan kebarokahan. Betul. Mudah-mudahan keluarga besar dari Mas Ahmad nggih. Mas Ahmad. Mas Ahmad karo Mamat. Hah? Mas Mamat. Mas Mamat kalian Nduk Dwi Ika. Ya duwi ya padha bener. Lah iya, Dwi Tika Permatasari to. Heeh, dulure dhewe. Keluarga kok mosok ora apa. Muga-muga cinatet ngamal jariyahipun sak keluarga. Amin. Insyaallah pikantuk piwales ingkang linuwih saya kacakup panjangkahipun ridho lan hidayah dipun tampi kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Mas Heri. Iya. Lagek salin rong rampung kok ya wis muni musike. Lah iya. Kagetku wis jam 12. Kok ketara meneh kangen. Lah iya wis suwe ra cedhak. Kula ki ngati jumbleng senendeng. Gumun setahun, Mas. Iya ta. Riki daerah pundi? Jimbe nemen. Jimbe niku desa sing jos. Lah iya. Desa sing subur. Iya. Kok iso, Mas? Aku ora ngerti lek omahe sapa jenenge iki? Mat. Mat omahe kene aku. Matika. Layakno kerasane kene Tika iki. Sebabe Lemah kene iki subur-subur, Pak. kok saged, Mas? Kates sing ngantek tukul stop kontak iki lek ra jimbe iki. Matane. Matamu iki. Kok ya roh. Sik ta. Iki ora ngrekasake tukang terop ya, Mas. Ayo pancen yo papan panggonane pas ning kono. Kuwi yo mbantu tukang terop enak kuwi. Baterku lek kates kok tukul stop kontakku. Mula kowe iki aja kalah karo tetanduran. Wit kates ki pucuk dhewe lak kembang kates to. Kembange kena nggo jangan, katese kena nggo jamu. Berguna. Jamu paitan. Kae lho ming uwowoan tetanduran. Iya. Pahite kena nggih tamba. Uripmu pahit lho malah ngrekasake tangga. Ayo. Yo. Opahite yo ngurusi kowe iku lah. Kok iso ngurusi kancane ngono. Mangapunten. Sik to, aja jujur-jujur nemen kowe iki. Kok mangapunten ndasmu. Aku tak guyone sampean sik. Saya sih saya pekok. Lah iya. Mas, dalem. Dalu niki keluarga agung saking si Mbak Tika. Pak iki penjenenge Pak Hartoyo. Pak Hartoyo iki kalih kula pun plek, Pak. Lah tenane. Loh. Lah Tika iki mbiyen saurunge karo mati karo aku, Pak. Sik to. Pak Hartoyo, Mbak Tika ki anak Pak Hartoyo mosok pacarmu. bocah resik, putih, irunge mbangir, bathuke mbangir, janggute mbangir. Kabeh kok mbangir ki jane wong apa unta iki. Kowe ora kabeh mbangir iki gendeng. Loh, kok sik sarwa Sing mbangir ki yo irunge tok gendeng jenenge. Ya apa bathuk ora enek sing mbangir apa? Ya tapi kan yo kudu siji tok. Masuk kabeh. Pangapunten. Niki kudu diselesaikan bahasane Mas kula. Lho iya to. Tika ki umure karo sampean adol. Putu no. Tris. Wis Putu. emosi. Aja emosi. Sampeyan ki yo kesusu. Omongan atos iki. Iya ora. Kok putu Kok putih ki apa rumasane aku wis tuwek kowe. Kayak ngono wis buyo. Iya. Putu. Tresno ki ora ndelok saka umur, Bos. Weh, iya. Senajan to umure sing wedok enom sing lanang tuwek, senajan to sing lanang enom sing wedok tuwek, yen wis tresno ki paribasane nun sewu, ora ndelok umur. Wong ki aja meneh kok umur. Rupa ki yo ngoten niku, Pak. Ora ndelok rupa. Paribasane sing lanang elek, sing wedok ayu, sing lanang wedok elek, sing lanang ayu. Nek lek wis tresno paribasane wingko katon kencana, kencana katon wingko. Masyaallah. Paribasane ngono kuwi. Lanang Kok enek lanang. Sing lanang ayu. Oki iya. Oki lanang ayu, oki. Ngene lho. Maksude Mas niku ngeten. Piye? Sok kala umur enom ning rupane tuwa. Ya kuwi. Sok kala rupa tuwa ning umure enom. Ya, Sok kala ora mesti nek sing wedok ayu sing lanang elek, ora mesti sing wedok ganteng sing ayu. Sing wedok elek. Kabeh kuwi wingko katon Kencana yen wis tresno ora nyawang rupa, ora nyawang umur. Niki lho Mas. Sing disalang apa? Loh, sing disayang tresno, Mas. Ngoten lho. Ora gaul kok, ora milenial kok gitu. Wingko katon kencana. Kencana katon wingko. Cinta tidak melihat rupa. Nggih, Cinta tidak melihat wajah. tidak melihat wajah karena ada pepatah bahasa Inggris beautiful because of love. Wah, edan. Ini Pak, ini loh. Cantik tampan tuh karena cinta, Mas.
Beautiful because of Iya, love. vlog. Ngono lho. Di mana ada cinta yang mempondasi kebahagiaan, Itu bisa dinamakan moto dalam berkeluarga. dadi yen keluargane seneng, bojone Bojone seneng. seneng, itu keluarga bakal seneng. Iku moto dalam bahasa Inggris sudah mengatakan happy wife, happy life. Loh, Bahagiakan istrimu, kedepannya keluargamu akan lebih bahagia. edan. Ngene. Bocah panganane kroto iso ketemu. Kroto matamu. Lah yo Masamu apik aku manuk orientasi kacer, bahasa gitu. apik. Menika lak Loh, Kang dadi Rama. ngeten, Pak. Piye Kang Dok? Piye Jan? Kang Rama lenggah, Kang Rama lenggah. Jane iki biyen ameh dadi mertuaku. Wah, Dian. Rupamu kaya bluluk ngono kok iso. Belum niban ndasmu ya. Lah wong Tika ki wis didomo-domo dipindit. Saya introspeksi diri, Mas. Heeh. Iki ngaca. Ngoco. Mulah carira. Akhire mikmu Akhire mati. mikir modar. Akhirnya kula mundur, Mas. Terus sebabnya apa? Sebabnya? Karena saya yakin Heeh. jika nanti saya itu berumah tangga dengan Tika, Kartika. gen saya, gennya Tika itu menjadi satu. Gen ki apa to, Mas? Genah. Gen ki gen. Piye jelasnya piye? Gen ki apa? Gen ki iki lho. Ku lambene kono gendeng ki kepiye? Apa ya? Gen ki apa? Iki apa? Darah. Darah, Nah, DNA. DNA. Lah itu. Jadi genku karo genetika iki saya sudah melihat bahwasanya nanti suatu saat kalau saya itu berumah tangga dengan Tika, itu nanti akan mempunyai keturunan yang non jauh. Kadang-kadang lebih tidak sesuai angen-angen. tidak sesuai angen-angen. Oh, Mulanya aku mundur. lah emangnya ada apa? Delok Tika kulitnya Kalau sampean seperti ini, Jortika seperti itu. Tika kulitnya putih, aku ireng. Engko lek tak terus engko lek anak-anak koyo ula weling. Akhirnya kula mundur, Mas. DNA-ne ngono. Nggih ngoten niku. Kowe aja sok ngundomono kewan-kewan ki ya makhluke Gusti Iya Allah. bener. Arep kaya ngapa kowe iki uripmu ya ginawa saka ula lho. Lah golek paribasan aja ula lah. Nah, arep kowe Liyane ngundomono kok. sok duwe anak kaya ula weling. Lah wong kowe ulamu dhewe ora apik kok. Kula ku lho ya ula weling. Nek ulamu apik ora masalah. Ula putih ireng putih. Ula juwata sini kok. Kok ora apike iki piye ulane? Ula dumung. Lah, Waduh mong. lah apa tuman dek iki? Dek ora percaya nek duwe ula ora percaya. Heeh. Wingi ning Samarinda ki, Mas. Wah. Kapan? Loh, Wes. Wong mrokos ning omah suwi ngono tetek Samarinda biasmu. Ngentahine. katane tanggal 24 budal. Lah iya. Dek ngi budal. Pak likur ki sok ben ora sak sedengi. Lho, sing tahun wingi apa roh kowe? Ora roh no, kowe iki lali kok piye kok iso? Kula lak mesti nyeritakne kaya laris-lariso. Critane tahun wingi. Taun iki taun akeh sepi ya. Cakeme. Wong ya iki cerita ki lak ya wis iso wae tahun wingi. Iki lho lek ra tresnane mat karo cah-cah ki ora enek wayangan ngene iki. Ora enek. Ha terus Merokos kabeh. Elektron. nek piyayi-piyayi sing lenggah Wira Pradangga wiyagane Mas Heri. Sindene Mas Heri. Utawa yoga-yoga panjang. Iki ora sah disentuh, hatinya tersentuh. Ngerti kancane ya, pasang tirop, Perasaan. teko, jagong, duwe ngilmu ya mulang, gitu. Nih. Duwe ngilmu mulang, duwe tenaga ya rewang, duwe duit ya nyumbang. Lah iya. Kamangka sak kelase panjak yoga. Lah kowe sunatan kok bidhek kae iki. Lah iki. Heh. Sunatan. Mergo aku mau ngrepotne. Lho, siji kuwi sing keloro nek wis roh ngene iki awake dhewe kudu klungsa-klungsu melu. Yo iya to. kudu. Apa sebisane? Mas Heri lenggah dandan ngeten iki napa kagungan penggalih ingkang dhuwur mboten? No. Rapi aku petung. Ora petung wis oleh engkung 3 kuwi ya. Petung engkung Kula nek apa? mumpung dipun tenggani Kang Rama, ibunipun Mbak Tika, ki sak iso-isane sak ora-orane melu urun. Oke. Duwe ngilmu ya uruna ilmu. Duwemu tenaga ya uruna tenaga iso rewang. Duwemu duit ya gelem nyumbang. Kabeh duwe aku kuwi. Lho. Kowe ora sombong lho. Cukup, Pak. Wong ki mbok sing sederhana wae anda pasar ora kumalungkung. Wong mampu kok. Wah. Ilmu duwe. Wah. Terus Tenaga enek. Eh. Duit ya los. Wah. Lha nek trimo ngene iki lho. Los. lho. Iki bengi iki ngentekke ragat tampile ben entuk nikmat lho. Oh iya to. Sampeyan dandan ngene iki berarti wis mbok niati. Tak niati. Entuk nikmat. Entuk. Ora ngarep-ngarep probiya apa wae. Ora.
Kak, bengi iki aku ora ngarep-ngarep apa. Sah. Dipun catet Pak nggih. Seksinipun para-para warga Oke. masyarakat. Ora masalah. Tak sekseni. Sekseni danyang kene aku wani, Pak. Danyang kene wani. Wani aku. Mbah Ora Jimbil. bengi iki aku mulih ora sakon ora masalah. Mergo Mbah Jimbil. Ora, mergo wis di TF mau awan lunas aku wis. Hormat. Biar Sing di TF sinten? Aku. Lah, kowe urung. Loh, Lek kowe. Se kata-katamu lho ya. nggih. ya. Wong ki duwe tenaga dienggo rewang, Duwe ngilmu ya kersa mulang, mulang duwe duit dienggo kersa nyumbang. wis. Sing mau sing di TF aku. Kanci. Terus Awakmu urung, berarti kowe iya wis kono-kono. Kunci. lah wong urip ki nuwun pangapunten. Ya nek sapa iki jan iki? Modele bengi iki dagelan ra kajen. Kaya ndagel ning TK ngono modele. Lah iya ora ta. Ora. Wong kene ndagel fokus mikir banyak riwak-riwi ngene iki ayo. Ngrusak pikiran tok. Ya, Cak. Aku arep wis entuk saderan iki Mas. Iki liwat wis lali. Ya. Pangapunten Mas. Ora wong niku sing penting, pangapunten. Nggih. Urip niku kudu srawung ben iso entuk tetulung. Ya. Wong yen ora gelem srawung ngendi wong sing gelem nulung. Lha iki. Nggih to Mas? Betul. Kaya ngeten iki kula kalih bapak mpun kula anggap bapak piyambak. iya. Duit nika benjang suwan wonten kersanipun Gusti mboten dipun tangleti. Tentang letnya. Sugihmu pira, bondomu sak pira mboten dipun tangleti. Tapi penting. Lah ngapa? Lah lek kowe arepe budal rono ora nggo dhuwit, dienggo tuku mori apa? Wis seneng lek dibungkus godhong gedang. Ayo pape ta malah kaya lontong terus mbok gaglak kuwi. Awak mati bungkus godhong gedang rumangsamu kok. Duwe. Aku nek tekku mateng piye? Lah lek gedhi gedang. Lek gedhi gedang lek sing cilik kuwi kaya pudu. Tato ndasmu. Pangapunten. Betul. Menika kajatipun lak Nggih. temanten. Temanten, Pak. Nggih. Menika Temanten, kemanten, Nggih. penganten. nggih niki. Telu Dados ya. Tiga, Pak. bahasa yang sama tapi arti yang beda. Oh, coba disabarnya. Temanten, Ya. kemanten, penganten. Lah nika wonten werdinipun. Apa artinya? Ingkang temanten. Coba. Nika wonten temanten. Temanten. Jelaske sing tuwek. Temanten, jelaske sik. Kok nek sampean gak iso njur aku. Suwi prai lali aku. Mumpung cah cilik rawi-rawiri. Aman. Ayo Temanten. Nika wonten 3, Mas. Temanten, penganten, kemanten. Temanten menika saka tembung tem menika temu, Pak. Wis temu jodone temanten lanang karo temanten putri, wis ketemu jodone temanten putri karo temanten lanang. Kabeh ki lek wis temu, bagaimana cara kita membina rumah tangga ini biar semu paribasane dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Betul. Bener, Jan. Gitu, Pak. Betul. Lho wis bener lho. Napa nika awal? Dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Temanten. Ayo teman. Penganten. Ha, penganten. Penganten. Ayo. Penganten. Anggo ular-ular kok. Peng menika, Penganten. peng menika penggalih, Pak. Penggalih. Penggalih menika pemikiran. Uang lek wis hidup berumah tangga itu harus mempunyai pola pemikiran yang kreatif, Inovatif. yang kreatif dan inovatif. Betul. Paribasane sing biasane tenguk-tenguk yen wis dadi bojo bebrayan rumah tangga, ya kudu kreatif, inovatif nyambut gawe dienggo nyukupi keluargane. Nah, menika lak penganten. Benten kalian kemanten. Kemanten. Kemanten niku saka tembung ke ki kemana-mana harus berdua. Mergo mbiyen urung dadi bojo, sing darani bujang karo prawan, tapi saiki wis dadi urip bebrayan, ngalor ngidul ya kudu wong loro. Mergo misi dan visi kita harus bisa bersatu. Manten menika lak dipun panggihaken wonten ngajeng dipun pulasi wonten maneka warna pulasan kuwade. Menika lak wonten gedang raja. Nah, Gedang menika gegayane muga-muga oleh pepadang. Tegese oleh pepadang temantene, oleh pepadang tangga teparone, lan oleh pepadang wong tuwa lan maratuwane. gedange raja. Raja menika dadi temanten menika dadi raja sedina ratu sewengi. Nuh, Wenang merintah sapa ae. Leres, Mas. dipun apit kalian kembar mayang. Kembar mayang menika wis dadi manten seneng. Mayang ki madhep mantep aja lali nindakake sembahyang. Mergo awake dhewe iki budidaya aja lali manembah marang Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Res. Kembar mayangipun karacik
dening saking janur. Janur menika saka tembung jan menika jaan nur menika cahya. Dadi temanten kekarone oleh pepadanging jagat, oleh pepadanging donya, apa sing dijangkah insyaallah bakal diijabahi. Januripun wonten bentuk kupat. Kupat menika ngaku lepat, tegese wong dadi temanten kuwi lebih baik minta maaf daripada memaafkan. Karena harus ingat bahwasanya kemarin adalah tumpuan, sekarang adalah kemarin adalah kenangan, sekarang adalah tumpuan dan besok adalah jawaban. Maneka warna kembang mayang ana keris barang. Keris Keris apa berarti? Keris menika nun sewu, ker menika keri. Lah, sing nekone aku Tegese keri menika keringet. Dadi wong lanang ya aja lumuh kudu ngetokne keringet nyambut gawe dienggo nyukupi keluargane. Ngetoke keringet ora kudu esuk sore lan awan bengi iki ya keringet. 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 Keri pokoke. Menika keringet. Iya. Res menika risau. Dadi temanten jangan risau. Jangan bimbang, aja bingung, aja susah. Mergo ada satu sosok pendamping untuk sharing kita untuk bermusyawarah untuk mencapai mufakat. Wontenipun keris kupat lajeng januripun kabentuk kaya dene manuk. Manuk menika ndudone yen temanten lanang duwe manuk. Sejene kuwi lho. Filosofine manuk menika paribasane mimber sak nggon-nggon ning mulih ning susuwe, Pak. Penapa kuwi seje. Seje. Enek kitirane barang lho. Kitiran bentuke kitiran ngono kae. Kitiran menika wong ki lek dadi temanten kudu siap kaya kitiran. Sok kala ning dhuwur, sok kala ning ngisor, sok kala duwe, sok kala ora, sok kala ayem, sok kala geger. Kembar mayang niku lek dipun wujudaken janur, lajeng dipun cepaken wonten Nggih. debok. Debok. Debok menika lek wis temanten putri deb sing lanang ndang bok. Kok ora Sing penak to. Wangel. Genah. Yo wangel yo utuk kaya debok. kok ora pas. Debok kuwi Bok, dep itu depankan Depankan keharmonisan. keharmonisan rumah tangga. Nah, yo ngono. Bok menika bok. Bok menika bokong. Kok jar bokong? Bok itu kata bahasa yang indah. Bok itu lah seperti buku. Buku, Pak. Bahasa Inggrisnya buku itu lah Buku. bok. Bok. Buk. Buk. Nah, buk. Buk. Buku. Buku. Jadi mereka berdua mulai mengisi baru Lah, lembaran mengisi yang lembaran yang baru. Nggih niku. Betul. Sebelum ngoten niku, Pak. Kono, dadi penak. Nggih. Kan Ngene. wonten lagunipun. Apa lagi nih Pak Jo? Wonten lagunipun. Lagune manten. Piye lagu? Nah, jal. Dadi manten kudu sing kopen. Ngoten niku Mas. Nggih. Saged ta? Saged. Coba sampean. Ayo. Coba. Katmu Mas. Bisa. Dimnar. Siji. Nah, Yogo nyamut ta. aja. Model iki ya. Aja musuh yoga. Ya ting. Amel ya. Wah, iki grupe sapa to? Wah. Kono kenek kene enek. Aku nyawang yoga seneng kan. Aku seneng. Iki kudune awake dhewe melu seneng. Tono ki nyawet tono barang. Iya ta. Ya enek kan. Ah, ngene iki yo reoni kok iso. Masalah. Masalah. Mas Cahyo, Pak Minto, Mas Gareng, Pak Gito. Iki kabeh kabelong. Lho lah kae main boy urung mbok hitung kae. Buri dhewe kae. Iku kabeh prai ngumpul ini oke. Oh. Pondasi seniman iku sing indah ngeten iki Mas. Nggih. Aja nyawang sapa, aja nyawang pira. Iya. Ning nek enek kanca sing duwe gawe ayo ndang tek. Nggih niku. Sing penting aja lali tutup abang. Ora ngerti. Edan. Wah, alhamdulillah. Yo, tepuk tangan kagem kanca-kanca Ya, seniman. tepuk tangan untuk kanca-kancaku. Jas. Hebat luar biasa. Ikhlas tekan lahir Kelas batin. niki ngoten niku seneng aku iso. Sing tak glumune siji. Apa? Wong jelas bengi iki dhewe buwuh. Lah Kowe iya. iki lho kok jadak gawe surjan anyar. Lah iya. Blangkon anyar, jare anyar. Keterangane piye? Kenyak jotos indasmu lah. Mbok kowe kira tak bayari to kowe kok. Iram. Kowe iki yang wis tak santai wong. Wong iki nyambut gawe tenanan ora guyon. Coba Mas Mas. Sowi ya ora. Masya Allah, dulure kluthuk kok ning kene iki kabeh. Di.
Lah iki linggo kuwi. Iya. Ari-arimu sone kono kuwi. Mbok duding lah kok dek iya tolah. Ora ngerti sapa. Oh dek ya. Ya insyaallah ya. Dadi manten salatmu aja nganti leren. Asik, asik. Asik ya. Dadi manten salatmu aja nganti leren. Iki sing nabuhi wis semangat kok sampean ra semangat iki lho. Lah iya lho. Wis joget ngono masalah semangat. Ora kok kudu joget-joget kok ben sinden bae. Sampean vokal Lidah nembang. nambung. Wong aku karo Mas Heri iki wis kepenak Kencang. nyambung. Kok iso? Nek wis kene iki nembang, sampean yo nembang, ngono lho. Ya. Nek liyane joget, sampean joget. Ora kok ngono Wis kuwi. tapat no ora iso to. Lah nggih, Mas. Nggih. Ayo jajal. Kok Ya. joget-joget. Kowe nang omah stres apa piye jane? Kok ning kene joget iki golek hiburan kowe? Hiburan matamu. Wong ning kene iki ngibur kok arep golek hiburan. Kambut gawe kok. Lek omah joget ora diguyu anakku. Mangsane. Ayo, ra guyon. Lho, sing dibayar iki ya guyone iki wis gede lho. Ngono. Dadi manten salatmu aja nganti leren. Yen ora leren rumah tanggamu dadi keren. Ya, ini iki lho. Bocah iki nek sanggit ngene iki. Iki sing diarani sepel. Urip. Wah. Bian. Yen wis leren nyambut gawe sing kudu komen. Piye iki? Ayo kadung tak andelke kok iso. Wangel ya. Lho. Wong kok karek golek an-en kok angel to. Wis kok adik urung kok aku barang Lah kok. kene kok iso. Ayo. Ayo. Yen wis leren nyambut gawe kudu kopen. En. Alah yo angel dhuwit iki, Jo. Ben mikir Ayo dhewe-dhewe. mikir. Wong kudu nrimo senajan rezekine paribasan sak sen. Nah, sing dadi manten jenenge Mamat, sing wedok Dwi. Aku ndongakne temanten kekarone akeh rejeki. Yen wis akeh rejeki nanggap dalang namine Mas Heri. Insyaallah sakabehe adoh bilahi. Ayo bareng-bareng. Allahumma sholli wa sallim ala Mas Heri. Aku ya genten aku lho. Ngono. Bapake manten asmane Pak Hartoyo. Ayo, iki. Lah iya. Atau ya iki wong iki. Rana rene mung kangge nyukupi keluarga. Ya ngono kuwi. Oh, senggake aku nggawe swara dhewe. Ora lali rezekine mesti ditata. Insyaallah Pak Hartoyo panjang Amin. yuswa. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin.
wasana bismillah daimatan Mas Heri kembali. Anak mbarep iku asmane Mas Robert. Mas Robert. Iya. Robert. Diungi-ungi Robert. Oh alah yo. Ya. Mas Robert. Mas Robert. Anak barep ayo Mas Heri. Anak mbarep iku asmane Mas Robert. Ayo ndang mikir, kowe ndang mikir. Kok angel men iki ete iki akeh. Aku tak keri ae. Ayo. Anak barep Iku asmane Mas Robert. Insyaallah nyambut gawe sregep ora keset. Waduh, jos. rono rene rezekine ora koret-koret. Waliku aja mangan pedes timbang mencret. Angel, Cok. Aku gedhe. Aja saru-saru. Buakmu wis ora penak. Kesehatan ki penting. Ah. Kesehatan ki penting. Dadi lem am ki aja pedes-pedes. Oh ngono, kuwi yo termasuk nganu memperingatkan. Iki termasuk sosialisasi. Oh, iya. Apa? Ya tapi mencret lho. Mencret iki lho. Lah yo aja mangan pedes-pedes. Engko lek lara ngene iki to, nun sewu paribasane iki lek basane ngengek toyo. Oh. Boten klentu dalu niki mapan desa Jimbe. Tak dongane sak kabehe akeh rezekine. Yen wis akeh rezekine aja lali gedhe sedekah. Insyaallah sak kabehe rukun keluarga. Allahumma sholli wa sallim mantan munggah mantan. Tika mantan. Tika karo masih kene. Ini perintah sing di omah ya. Oh, Tuh. ini biar terdokumentasi. Iya, penting lho, begitu. Bos. Bah, gawe di meneh. Mas Robert Aku be. Iya no. Kita makan. Kene. Alhamdulillah. lah mat ndi mat e? Mat. Lah mat ndi mat? Di mat. Bah. Masa mat babuk? Mat. Masa emat jane wis minum vitamin. Bukan. Ayo mat, mat. Gede. Coba pisan kas, Dok. Allahumma sholli wa sallim ala Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Mas Jo, Siap. dua mempelai sudah Ya, betul. di atas panggung. Iki ngekarne Mbak Tika karo Mas Mamat Mat, karo syukuran antarane Mas Robert karo ingkang garwa. Iki ora songo ya apa mung iso ndedonga muga-muga Mas Robert karo garwa, Mas Mat karo Mbak Tika muga-muga dadi keluarga sing awet momong anak kaken-kaken nganti ninen-ninen besok. Mas Robert. Rasa syukur ingkang panjenengan tampi dalu niki. Betul.
Jenengan iso serius biang ngerti ngapa to? Formal mawon. Suwanten lho. Tahu lho iki. Bet. Sangke tangane gedhi to, tuku kathok anyar dilebokne sak gak iso metu. Ngene angel iramu. Kegeden. Wis takonono Mas Kluduk. Oke, Mas Bet. Sampeyan iki kasusé padha karo aku. Napa? Anak mbarep karo anak nomor loro iki beda. Piye? Anak mbarep iki sampean padha. Sampean kan anak mbarep to. Aku ya anak mbarep. Mesti ireng. Anak nomor loro mesti putih. Lho, sebabnya apa? anak mbarep iki mesti kakean bahan dledek, Mas. Jadi Ora bapak iya. karo ibu iki kemrungsung dadi los. Tapi nek sing kedua mesti santai. Mencari waktu, slow. Dadi akhirnya santai. Slow to. Selo rejep ruas apa? Tegese iki golek selo-selone wektu iki lho. Selo-selone wektu iki lho. Basa apa iki? Nek golek marai utek kuwi ora teplok. Mas Robert, izin. Kula Maaf, namung maaf, ya. titip sing baku panjenengan dalu niki Nggih. dipun napa nggih? Ya Dipun luari ujaripun Kang Bapak, Rama kaliyan Ibu. Ibu. Muga-muga 3S yang selalu panjenengan pegang. Sri siji kuwi salat, loro sedekah, sing ketelu sregep. Arep sugih kaya ngapa yen ninggalke ngibadahe niku muspra. Nek wis ngibadahe banter sedekahe ya kudu diimbangi. Nek wis kabeh wis kecakup antarane salat lan sedekah njur sregep. Tegesipun napa sing maune njur 5 waktu apa rong waktu digawe 5 waktu. Sak iso-isone disempat-sempatke. 3S yang harus penyan penggalih. Garwanipun mutokharam ya Mas. Nggih. Ngeten peh jan wase siram ngagem jilbab. Mbok kowe jilbaban ben kaya mbak iki. Matamu iki. Lanang karo jilbaban iki gendeng. Sapa ngerti nek kowe pengen Mas izin, Mas Robert. Sudah berapa tahun jenengan sudah berumah tangga? 11. 11. Alhamdulillah. Muga-muga awet. Amin. Muga-muga sudah dicontoh adik-adike, ponak-ponakane. Kaya kuwi mau. Muga-muga nun sewu. Muga-muga sing iso misahne jenengan berdua ini hanya maut yang bisa memisahkan Anda berdua. Selalu mencintai istri, mencintai jenengan, jenengan ya selalu mencintai istri. Lah nek iki mau 3S tak wae iki ya 3S aku ora betak-betakke. Ya, saman 3S. Sregep, srawung, sinau. Bener, mergo sampean seniman. Nah. Tegese sregep ndedonga. Nah. Srawung karo seniman paribasane yen nenek nyambut ki sampean iso dijak. Nah, sinau. Sinau tegese ki sinau lagu apa sing kudu diikuti, anyar ya kudu dikendangi. Nah, Kudu lagu-lagu anyar kudu mbok nyanyekne. Ngono. dadi engko nek engko bengi nek apa marepe malam pertama nyanyi dulu. Aja nyanyi. Mas. Langsung senggak. Piye, Mas? Langsung senggak begitu awakmu mlebu kamar sret, awakmu langsung senggak. Des. Buka siti, jos. Awakmu ya langsung dadi wiraswara. Segok keri-keri. Ya aja ngono. Langsung ngono. Wong ya lagune Roma Irama lah enek to. Sing ndi, sing ndi? Sing ndi kuwi? Lagune Roma Irama Mas Heri. Sing ndi Mas Truk? Engko nek malam sing, pertama ya, malam teko pertama. isih aja terus gubras-gabrus le. Iya. Wonge gawe irama gawe Ujapane budaya. barang. Nggih. Dadi nun sewu, ngene iki lak awakmu lak ya kotor to. Nggih. Engko bengi wudu sik le. Nggih. Nyuceni diri sik ben awake iso resik. Nah, resik. Iya, iya. Engko nek wis bar wudu, ya to? Terus? Terus mlebu kamar. Bar kuwi. Salat, Salat sik. tahajud, Iya. nyuwun. Bar kuwi Nek maca. kepengin duwe anak bagus kaya Nabi Yusuf ya tetep maos surat Yusuf. Kaya Siti Maryam ya wedok ayu. Ngono. Dadi ndonga paribasane Al-Fatihah ping 1500. Tak jamin tika keturun. Tika keteran nak kowe ngunjuk. Bangsane. Sik. Nyanyi. Adik kan menyanyi. Jangan nyanyi. Nyanyi nggih. Nyanyi. Sembarang. Ngagemik Mas Bisa, Robert. bisa. Wah, gowo dimen ta awakmu ya. Yayi gagah. Iki kaya Bratasena. nek iki kaya Werkudara, nek tikahe kaya Sembadra. Nah, lah lek iki malah koyo Sengkuni. Malah. Jangkone mbahmu. Dudu ya? Dudu. Arjuna. Mas Robert badhe ngersake napa nderek? Kado untuk masyarakat Jimbis Iya, dayanipun. iya. Niki sing mirsani niki ya melu ndelok ning melu Ndonga, ndonga, Mas. Lah iya. Dadi panjenengan nggih kudu matur nuwun. Dadi dongane piyai sakmenten niki alhamdulillah mujabah, Mas. So, kalau iso enek sing tenan. Coba Ngaturke nyanyi, napa? Mas.
Adik penyanyi masa rasa nyanyi. Lah iya. Serius penyanyi lho, Pak. Untuk Kowe iki ngawur kok. Dudu penyanyi mbok wewe mic iki nyapa. Kowe iki Nyanyi, sakit nyanyi. Napa lagune, Pak? Sembarang. Lah malah seneni lho sing nanggap kok. Oh, anu sembarang. Lah. Kowe muni getak ngono, Dlen. Astane ngekem mic iki lho. Mike ra ketok lho. Nyanyi napa? Lah kuwi sak raimu ae cukup kok. Ngepel selapan dina ra ngelilir. Anda. Sakete napa jenengan Mas Robert? Kalau jenengan mawon. Wah, mantap aku. Lagu anu ya, ambiar ya. Magadir. Ambiar Magadir iki nyapa. Dari manut aku. Oh lagu iki percintaan sing bahagia. Apa, Nduk? Tahu Mas? Lagu-lagu ambiar. Saking ambiar nganti blas gawe apa-apa. Mahfud. Lagunya Mas Didik Mas, Kempot Caget. Iya, Caget. Didik Kempot, oke? Atau Cak Nan? Lerane Cak Nan ya Cak Kartolo lah, barang. Sak Agus Kuprite kuwi apik kuwi. Nyanyi. Napa, Mbak? Bangsane. Oh, Mas Robert. Napa, Mas? Mantan. Ayo, Apa, Dik? Ayo. Ayo, Dik, kamu Dik. Ganti Ayo, wakil Dik. Kado untuk suami, Dik. Jangan sing apa lho, Pak. Nggih. Nah, aku percaya lek Mas Robert ki ngene iki lho. Wong enom ki mesti ngalah karo sing wong sepuh ki mesti ngalah karo sing enom. Dik, Tika. Engko bengi aku request nek karo bojomu nyanyi lagune Bang Haji Roma Irama. Napa? Sing napa? Kae lho. Mi dekem tak dekemi lho kae. Apa kae? Wah, piano alah. Kok iso kuwi kae. Mi kudu. Neng. Nyanyi apa? Duit karo Mat ya? Nggih. Duit ya Mat ya? Mat nyanyi Mat. Yuk. Mas. Sare. Ini. Mat. Engko lagune Roma Irama. Piano. Keri. Aku iki Mas. Ayo. Tenang. Aku ki nek kanca seni digawe seneng. Mesti kebuka kabeh. Makane aku ben rapi ngadoh. Mas Lah Robert. kok sosi iso nyedek. Lah iya lho kok iso lho. Iya. Sing sekiranya sapa Mas Robert? Duit Mbak Yu. Betul. Anu mendamping adik-adik nggih. Mendampingi. Landami pripun? Dampingi pripun? Mas iki ngancani joget nggih ngancani ngerti nggih. Mas Robert nggih. Aku lek omongan ki wedi ku ditonyo ndasku aku iki. Wedi ya. Sing cilik aku wani nek sing gede-gede ki enggak wani aku. Wedi iki. Weh. Iki wedi iki. Wedi ku salah mesti antem cilaka. Pas tangane sak raiku gedine. Wedi. Wedi. Layakno mbake. Tong. Apa Mas? Layakno mbake kok seweneng. Piye? Wedi ya pas. Awake. Biyen iki garwane Mas Robert. Iki mbiyen tau lho. Heeh. Gak mulih 3 dina 3 bengi saka maratuwane. Lha nyapa? Lah disuguhi kacang tangane Mas Robert mlebu toples ketut sak toplese kok. Nganu Pak Jo. Dalam. Lek arepe bodono ke bingung. Lah iya. Apa bingung? Lek saiki kan usume lodonge cilik-cilik. Lah iya. Dadi kuwi bingung Ki dek. tau yen onto gawe jaket gedhe toplese dilebokne ngene. Arun terus. Ayo. Apa iki? Kak, lagu Tresna apa? sejati. Ya, Oke, ya, wis oke. Mudah-mudahan Tresna Sejati ini mudah-mudahan Tresna Mat karo Tika Sejati, Mas Mas Robert karo Robert. garwane muga menjadi cinta yang Pak sejati. Jo. Dalam. Lenggah mawon nggih. Oh nggih. Sumuk lho. Nggih Mas, nggih. Mboten napa-napa. Pergo sumuk katoke siset. Gampang gobyo. Ya. Lah kok malah ape dicipok aku. Udah lanange lho. Monggo binarak, Oke, enggak oke, apa-apa. siap, Ini siap, binarak siap. mriki. Wonde Mas Dalang, dalam. pamundhut saking Keng Rayi, si Nduk Dwi, Tika Permatasari, nika wau katresnan sejati. Katresnane. Jumbuhke judule, yo njumbuhke kekarepe atine. Katresnan sejati, muga-muga dadi tresna sing sejati. Amin. Menika pamundhut saking Keng Roko. Menika Mas Robert. Aku urung entuk jatah. Wong rokok lah jatah lah ya angel. Keng Rokok menika lah. Iya. Tak tunggu balimu. Wis, karek kono-kono sing menangkani. Mas Robert. Mas Robert mirengke kok.
Nyanyi. Nggih. Saged. Untuk kembalimu. Dalem. Insyaallah. Nggih, insyaallah. Nggih, insyaallah. Insyaallah. Kalih Soy. kalih keng garwa napa? Boleh Mas Mamat karo Nduk Tika lenggase ora masalah. Ojo, ngancani. Ngancani? Lali kok ya. Wis to ben. Kono ben mudhun sing kisinan ben masih ora apa-apa. Ya. Ya. Monggo mriki. Duit kalian Keng garwa? engkar. Oh, kalau goleki duite mawon. Wah, iya. Golekno. Dari keluarga besar ada yang bisa vokal? Enggak. Nyanyi? Cewek. Ada ya? Sinten? Yo tikamu yo. Sinten Mas Robert? Apa Tika? Oh iya weh, ya Tika kene. Ya. Ini dok, ini kancanono Mas Musik kene. Oh, bapaknya bisa? Oh, bisa. Bariki Pak Eng. Bapak engko tembange ora campur sari, ora dangdut ning gending, judule Geong Kentil. Salah ki ya. Mas. Ngono kae. Kene. Jale tak jale. Mas mau berpasangan saiki Mas karo adik. Sedulur. Coba Mas, kotmu sepinten Mas? Ya, oke. Apa kowe lah? Ayo coba repe. Apa wis tega sliramu? Miki Mas, miki. Cek oke. Wah enak suara. Coba pakai mic aja. Anak dalang kok pipi. Iki lho, Pak. Mic-nya. Ya le, ini le. Apa wis tega sliramu? Sik. Terus ke lah. Malah kemaki. Bareng apik kok malah. Bareng kesami lho kemak plongo kowe. Terus no. Ayo, coba. Aja bantem kok gede ya. Ya aja diseneni to Kang Duk. Gede. Misake rasa tresnoku. Lanjut. Apa? Apa panggodane tresno? Aku kudu sabar nerimo. Serahkan saja pada yang di atas sana. Oke. Tepuk tangan. Aja karo Tika, karo iki ae, karo Dias iki. Nah, heeh. Masa karo aku? Aja karo adike. Karo si Deno. Kemesraane ilang lho. Gini, bener dia Kak. Ah, Sampeyan lenggase. Nih lenggase. Enggak tak golek nih. Wong ki nek gedhi musuh gedhi, ngentekke panggonan. Iya. Golekke gedhi musuh cilik. Iya. jalan. Iki jane sindir mau kanguru. Golek nih. Pak Jo, Dalem Mas, Robert. aku rada wedi hari iki, Mas. Lho lah. Apa wi? Ora Mas Robert kan. Kowe gak ngerti. Cara iki no cawisan. Iki cara pangananmu bikang. Ya. Go wedi, duwe bebek, blingoh-blingoh. Nek iki Apa? kowe roh, Apa? enek wedake. Heeh. Terus gembu. Apa kowe? Roh aku kuwi. Apa kuwi? Pelikipu. Jajan gawe. Jajan gini. Ceritane nu saya izin anu garwane anu Mas Robert izin nggih, izin ngapunten. Niki mboten serius tapi wong guyon. Etak-etake jenengan iki kekasih niki. Etok-etok lho ya. Etok-etok. Dan Kok wedi to jarene mbak aku kok iki? Lah wong sampean sak menu gedine aku ora wedi kok dadak. kowe kowet demen ta do? Aku ora tau wedi kok karo sapa-sapa. Lah kuwi wis renek paite klerak. Kuwi aja meneh kok wonge awake gedhi. Lah aku dibleki ki ora ilang. Goleki di bojoku. Ben podo. Gak. Aku Betul. Gini. Ada pernah. hei, Etok-etoke bojoku ngono lho sampean. Gedeng. Wah, abot tangane Mas. apa? Abot tangane iki lho. Pak Jo, kindang Pak Jo. Selak. Piye Mas Nuduk? Jo, Nak dalem.
Etok-etok iki critane iki ning alun-alun. Nggih. Enek pasar malam. Nggih. Lah iki bakule, lah iki celengane. Ngawur ae kok iso. Ini tok lho kabotan aku munggah di titik Besok rasah samar. Kuwi. Nek bojomu gedhi ngene iki, sampean rasah kakean blonjo. Terus Iki katoke mbok nggih jaket kena. Nyanyi nggih. Balik. Benang. Apa wis enak? Apa wis beda? Gandeng. Sik. Hop. Tuk. pangakon gondang gane ngono sakmono gedine kok dadak. Tenang aku iso miradati sampean. Weh. Wes ngene. Wes iki pas nek ngene iki. Nah. Wes. Aja ngalih. Wes, aja ngalih. Wis ngono ae. Palang koyo klarap, palang klopo lho. Ngono ae. Dalem. Lah kok bisi aku to, Jo? Lah kok bisi aku? Pripun? Aku asine sira awakmu lho, Jo. Oh, layak. Oh, layakna to bengi iki ya iki lho. Sing dicontoh iki lho. Wong iki kabeh iki menika nun sewu Mas Heri. Sasmita dadi kasunyatan, Jo. Oh. Ngene iki. Iki wit KTC lah, iki stop kontake koyo kuwi lho. Tim plek. Mas. Ya, Mas, Rebet. Digendeng. Apa Apa wis beda sliramu misake rasa tresnoku apa panggodane tresno aku kudu sabar nerimo Serahkan saja pada yang di atas sana. Singa. Dok kayu to ning. Oh, bos graji kok puladok kayu. Belanda. Ora. Awake gawedi. Kowe kok disenso malah Blandong kayu iki tukang graji mah. kurang afdol kalau Kang Rama mboten Dereng. tindak. Beliau Apa? Maka Rama. Pak Wardoyo Pak Hartoyo. Pak Hartoyo. Wardoyo iki. Pak Hartoyo. Neng gereja bareng assalamualaikum ae. Iki iki wonge. Lah iki mah. Enggak arta ya. Sekarang Sempekono Mas. sekarang ibu, sekarang ibu. Sempekono Mas. Ya. Sekarang ibu Enggak, nggih. enggak, Bu. Oh, Bu. Ya. Oyo. Kang Dik. Jamu. Ki Pak Hartoyo ki yo Enggak, Pak. biyen niku seniman Anu, iki mawon, dalan sing- niku. Antar. Pada masanya beliau juga seorang dalang Nggih, nggih. Aku lagi nanti nderekke panjenengan iki. Nggih, di eranya. betul. Pun ingkang Tapi megah. anu Mas, Dalem, Pak. biasane dalang niku lek diparingi laris ini terus pados ban serep niku. Betul. Mboten, insyaallah menika Dengan nyemoni sinten ya sire. Dalam Nyemoni sinten jenengan niku. menika nun sewu Pak Hartoyo. Pripun? Itu kalau era jenengan di tahun 90-an. Nggih. Tapi kalau di zaman sekarang insyaallah mboten seperti itu. Mboten, Mboten nggih. pados ban serep tapi Nggih. pados ban tubles. Pak Wardoyo dalam Pak Hartoyo. bingah penggal sinten? Pak Hartoyo. Pak Wardoyo bingah penggalipun Kang Putra Inggih. panjenengan saatase Kyai sepuh kekalih Inggih. saged nginggahaken derajatipun Kang Putra. Inggih. Iki lho Mas. Inggih. Mula awake dhewe kuwi kudu matur nuwun karo wong tuwa sak karone. Nggih. Wong tuwa ki mbok nganti tuwa ya tetep ngopeni anake. Gitu Mas. Lah, Nek anak sekolah ki saya tuwa, wong tuwa malah saya ditinggal kok sakniki. Mula angele saiki piye ben iso mulyake wong tuwa, nyenengke wong tuwa ora rupa arta ning rupa rasa. Mulane sesuai karo Pak Hartoyo. Pak Hartoyo kuwi dadi wong tuwa iso nyenengne anak kekarone. Nggih. Sok kala menika wonten kata-kata. Apa kata-kata? Wong tuwa siji iso nyenengne anak lima, ning sok kala anak lima ora iso nyenengne wong tuwa siji. Ngono. Tapi insyaallah sedaya warga masyarakat Jimbe, generasi bangsa, generasi muda, insyaallah
bakal tresnani wong tuwa, bakal mulyani wong tuwa Amin. kabeh. Amin amin. Monggo, Pakde. Nggih, Pakde Hartoyo. Monggo, Pakde monggo nembang napa? Petingane Derek. napa, Pakde? Nyelindro, melok. Nggih. Niki wau anu kula nggih guyu kokel. Ayo Bu nggugah kenangan. Weh. Napa Ya. nembang napa Bu? Kukur bawok aku nggih kokel. Daran. Nggih. Lah nggih to aku. Lah napa pondangu mboten dipun kukur? Kuwi jenenge dudu Mboten. kukur bawok, Bu. terus apa? Cucur Oh, lah iya. bawok. Aku ngoten lho nggih. Ketoke awale kenal ketoke nggih gara-gara niku. Lah iki lho kok kukur bawok aja kok ngoten to. Cucur, Pak, cucur, Pak. Lah nggih. Lah Pak Harto yo genah lho. Lah, Lho patalon kok kowe. Pak bar ngendikan ngono lah kok sukune buke langsung apa to Pak? Ngono kuwi. Nggih, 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 nggih. Saya Mbak Susi. Pak Harto yo dawuh ngoten niku nggrayahi tak ujik ora yo. Sip, Pak. Niku sementara niki sik dirapikan. Nek sing mbok dikukuh. Lah iya. Monggo Pak Toyo, monggo. Anu mawon. Nggih. Kula bo dandang gula Saged, mawon. saged, Tentang saged. kula. Ngidam sari mawon, Nggih. gone ngidam sari. Basik, basik. Monggo Bu Susi, Rati Maten. Kok Bu Susi. Duh wong ayu. Aku nek nyawang bojoku cek kelingan Pak. Anu Mas Hari nggih. Nalika jamane babat rikala jaman semanten kula. Bar-babaran to? Nggih. Lah nggih lho. Sak ramuke babaran si Mas Robert niku. Ketoke bapake Robert iki nom-nomane trayo nyeluwintis. Belinge ndak umum lho. Nyelowan dite yo nemen. Mas Titik. Terus titikane napa niku? Lah pitikane napa lagi gawe njaluk kukur bawuk. Ya Allah. Megeke cucur bawuk. Nggih. Peputyaning ati Ngebas. Menika pangapunten Pak. Pancen niki kado kagem panjenengan. Dalu niki ngebas campur sari mbencing-encing ngebasi kasur Pak. Heran. kaya ngene rasane nandang asmara Jan, Yo ora angger vokal kok dibasi Kang Kluthuk. jane kowe iki mbok ora kurang ajar nggih. Ki Ageng ajar nggih. Ki Ageng mangir nembe kemawon. Gandrung. Oh, kuwi biyen sekarang kan era Cobi milenial Pak. ya. Lah, ngoten lho Pak dipun asta. Kula pun ngertos ya. Wah, Jawarai le. Alah. Jan. Apa to awakku dhewe Mbok Radi dipun paringi sekedhik nggen ular-ular kagem ibu to Pak. Garwaku bengi iki awake dhewe ngunggahke putra sakarone lah ngoten. niki wau anu lho Nggih. Mas. Nggih radi sungkan kali putune lek ngendikan kali jenengan lek ngepen nggih anak etika niku Nggih. pokoke jenengan kudu ngundang do tungkluk do tingklik niku. Anu putune jenenge jan. Rupa kula pancen. Lah nggih. Aja tungkluk kuwi piye. Nggih, nggih. Pancen gadane niku nungkluk. Kados keran menika, Pak. Iki Ngeten. nungkluk. Gawe nungkluk. Dipun lajengaken Ki Ageng Mangir. Duh dewaja wata welaso mring wa mami Enten putune lho Pak. lah nggih lah niku Pak Har, petung niki, petung. Pripun? Mengki kula tak mandhap jenengan mriki mawon. lah mboten Jenengan ajengaken. Jadi nyapa to. Paman ki bapak ki arep ngitung Nyapa to. pepean.
Ngene sing apik sampean ku mudhun, Ah, tak terus? mudhun, nek di mudhun anu bar wae langsung. Oh iya aja. Pak ora kitang sak ramban Pak jenengan odo-odo kula kangen kali jenengan ada-adane. Besok kapan Tadi lho dodol. ketekan Bu, mbok ki ngendikan napa nggih leres to Bapak? Wah, ibu ki pada eranya juga wah luar biasa. Nggih leres to, Pak. Iki kok bengi mesti ngene. Mat, dang turu, Mat. Ah, turu bedang turu bapak karo ibu arepe. Oh iya. Ayo melu keduman to. Ayo tek lara sangu jambe. jejer lan wong ayu Pak Daya. Pangapunten ya. Mohon izin. Dalemipun kok kamaripun Tika kali kamaripun jenengan Loro, mau tak delok kamar loro tok. Mboten. Sing sitok dienggo robet, sitok dienggo dikangkur, rencane bapak karo ibu arepe main ning pawon. Jadi sekali-kali bigol iki kamar gas. mangsamura. Enten sekedhik, Pak. Monggo, Pak. umpamana yen curona kuda tanpa prau sasat sarah den jolotri nyidam sari as mara Siji. Belas ibu kang manten. Ibu ngendikan. Idam sari kanggo kalengenan panjenengan ya. napa apa dipindah neng Lintang Asmara Ibu Wah, sampean apa Ajake wong loro iki seneng sapa kabeh ketok. iya ngono ae Apa lintangan loro. Anu sing apik gelas-gelas kaca, Dik. nggih ngoten mawon niki merduwe kok mawon merdeka banget iki. Nggih. Ada main dhewe kok. nggih Pun to? Sampun lintangan loro sae. Bu ibu nyuwun nyidam sari Oke. nggih Wah, enggak Bu jenengan. Mbak Tri jenengan dampingi ibu Mbak Tri Oh, ngaten. Wah. Iki ketoke kanca mbiyen ketoke lho iki. lah nggih nggih kula riyen ngeten Pripun? Ceritane pripun? di hari nggih Nggih, pripun? nalika 80-an niku kula kan pun minggah Nggih. lah ibu niku profesine kan nggih sinden tayub Lah nggih. lah kula dalang Nggih, nggih. kadang-kadang niku kula angsal job ibu niku asal job piyambak-piyambak Dewe-dewe. Nggih. Timbangane bentik lah akhirnya memutuskan alih profesi ya tapi tidak meninggalkan Budaya. budaya seni tetap saya rangkul Tepuk tangan kagem Nggih, Bu. betul. Banyak kali Saya. Bapak. Menawet kok. lah nggih Bumbu, Pak, bumbu. Tangan untuk Pak Hartoyo. Wah, bagus. Kula sembah nuwun sanget. Mboten saged Disungsung napa-napa. napa-napa namung durung tetungga Nggih, Pak. mugi saged Nggih, obah matur mulya sanget. ayen tentrem. nggih sari nggih Mugi-mugi ibu kali bapak Terima kasih. saged matur damel nuwun contoh sanget. anak Bu, lan pantune matur rukun nuwun sedaya sanget. nggih. Wah, jangan nuwun kersa. Nah, Oke. Pak Toyo, Nggih. iki mbok kene ning kono apa niki? Gini. Nun sewu Pak Artoyo, monggo. Pak Artoyo nun sewu. urung kuwi, urung engko. Delok. Sesuk karo pamitan lho. Maksudku ki tak wehi amplop poso. Ora di sini to? Tak kon ngiseni kok tak gawane mulih. Gendeng. Tok. Aduh. Siap.
Bacutke Mas Oke, Dik. oke. Ah. Siap. Ano Pak Santo Ploso Arang ngersakake ninggal katresnan. Siap. Non Susi kan jumeneng. Susi silimi kiri-kiri. Yo, jumeneng ndo. Turi putih ditandung nang pikir Turi putih. ditandung acem melorot ambok ira Boiro kembange apa? Iki tibane 6 apa 5 ta ki mau? Kok bingung. Anu ketularan sing ngebas mah lho. Kakak. Bandul ngono. Grupe beda-beda gitu. Iya. Grup campur bawur. Berbeda-beda tapi tetap satu jua. Menyatu. Berbeda-beda tetapi merah, tutup merah Ya. selalu dalam jiwa. Satu rasa. Berbeda-beda tapi tetap merah, tetap satu rasa. Hei, Berbeda satu rasa. Eh, Apa? hei. Del Susi. anu nih. Hei. Anu apa jenenge? Anu moto. Motonya Jargon. jargone berbeda bendera tetap satu tutup satu rasa. Hei, Si. Eh, Susi ya. Menika sinden keturunan kodok bangkak gitu. kodok Ayo. gendus Sampai. Tembangipun napa tinggal janji nggih? ninggal katresnan. Tinggal katresnan. Ninggal janji. Oh. Ngene. Ngene. Ambak ngene ning Sidoarjo bintang tamu lho iki. Asem. Dek Ke sing opo? kuwi dalang spiritual. Nek aku ora metu kok. Iya, Dik. Tembangi, Dik. Aja Cak-cak yo aja jarak nih. Oh, Jarak. Bin. Ngene iki ndi sondang mari, angger pentas Nah, petuk di ngono. jarak, pentas petuk di jarak. Kapan marine? Proses terapinya itu enggak sembuh-sembuh. Nah. Iya, No, betul. ini, Nduk, ini, Nduk. Pinter, betul. Aku kan bapak nih, Dok. Heh? Cium. Dicium. Asik. Jajal aku. Kasih. Kayak asli ya haus to. Haus. Kancane dipakane. Aku wis nek ngono kuwi aku wis ngusek aku. Iya, Dok. Ninggal. Ya so melu-melu. Ayo sih jajal sih tembangmu sih. Iya. Tembang katresnan. Pin, tetu Pin. Oke. Tapi Aku ning lihat mahmu kowe metu nang ngarep omah to Pin. Kaya wong sepi iki sini-sini. Ya. Jajal kot sih. Kot. Kral sih. Dicokot. suarane jenenge. Akot ki lho kok dicokot abangmu sing mau cokot kuwi. Si. Diterapi ora mari-mari. Ya. Nangis. Ya. Yo. Yo. Suarane iki lho. Ayo. Ayo lo. Landang kok. Suarane Iya, sampeyan. nggih. Layak. Layak no nyapo. Layak dadi bojomu. Neh. Tang bosok. His sopo? Sorry yo. Wah, Bojoku dhewe sing ngosek aku lho ora. Eh. Biyen. Oh alah. sedang. Berarti, Sedang. Pamanto. Swarga langgeng. Kono nyauri, aku bakal mudhun saka Arkopo. Pak Rai. Wis Ayo gak ndang enek. mbano. Kaget. Wis gak enek. Sing nggih story kuwi wis gak enek. Alhamdulillah. Sesuk tak kene, sesuk tak kene. Nah yuk. Ya. Kaku berarti ya. Ya, Dok. Yuk.